Sampeyan Sakatri niku sinten? Kula Mbak Rondo niki anak-anak kula Tirtawati Mentaraga. Sampeyan Mbok Rondo menika Tirtawati dalah Mertaraga Anak kula. putra sampeyan. Nggih. Nuwun sewu kepareng. Kula tetepangan kalih panjenengan. Dipun titik sarwa penganggone mboten tiyang dusun mriki nggih. Mboten. Mbok, Nggih. cetane kula niku lawe. Den lawe. Lah kok saged tato arang randang kados ngaten nggih, Den? Piye nggonku cerita? Upama aku alaka. Kamangka iki wong desa. Apa ngerti, Mbok? Nggih kados pundi Den lawe? Nggih, pangapunten. Nggih. Jane kula niku sisa-sisa laskar saking Singosari ingkang mbalui kalian Den Mase Wijaya. Yen ngaten kula nyuwun pangapunten nggih, Den. Panggiri, Nggih pripun? kok ngantos sampeyan Sakatri wonten papan menika njur cariyose pripun? Niki anak kula Tirtawati kalih Mertaraga menika nembe kemawon golek rencek. Ya weruh panjenengan menika kantoko, terus kula ingkang sadani sampean. Nggih. Jebul sampeyan ingkang nusadani. Mbok, Kados pundi, Den? nelakake guwing panarimo kang tanpa pepindhan dene simbok sampun kersa musadani kalian Nggih. nggih nyuwun sewu Menapa, Den? njur sesulih menapa ingkang badhe kula aturaken kalian sampeyan. Den, menika sampun dados kewajiban kula tetulung kalih sinten kemawon. Kula boten nyuwun sesulih menapa kemawon kok, Oh, Den. ngaten. Mergi sampeyan niku tiyang gesang kedah tulung pinulung marang sepadha wadani. Nggih, leres. Niki amit kula tak blokok kemawon. Napa lho, Den?
aku walapa nyang arep. Nanging kabeh mau aku wis nyuwun lilah marang simbokmu. Ki upama kowe sakloron tak pek bojo ngono piye? Nuwun sewu Jeng. Lawe kula niki namung tiyang dusun. Napa pantes yen to kula niki dados garwa panjenengan? Tetep kula nembe sepindhah lho, Dek. Sih. Senajan kowe kuwi bocah desa bebasan cedak watu ning adoh karo ratu ning kanggone lawe ora bakal beda-bedakake. Aku ora bakal beda-beda. Apa mboten kula inggih? Aku ora bakal goroh, uga ora bakal getun. Estu Iya. mboten getun. Ora. Kepiye, Ci? Piye nduk perkara Tirtawati? Belum wae piye? Nggih. Nggih, mboten kula Kowe gelem? Inggih, Mbok, kula purun. Gelem nampa Inggih purun, Nggih. rumangsa seneng sakjroning atiku. Kowe wis gelem nampa apa sing dadi pitakonku. Ya, Mbok. Nggih kados pundi Den Lawe? Kula niki janji awit kathah pakaryan ingkang kedah kula rampungaken. Nggih. Nanging nggih nyuwun sewu. Sampunipun mangke kula sampun rampung. Kene ngayahi jejibaan kula badhe wangsul wonten desane sampeyan njur mboyong kaliyan yoga sampeyan. Oh, manten Ci boten dados menapa kok, Den? Sawetawis kula nyuwun pamit lan bantu marang sampeyan. Nggih, Mas. Boten pamitan nyuwun. Kula pamit, nggih. Mertara kula dalah Tirtawati. Nggih, Mas. Sawetara kowe ora tak ganti ning bakal tegede karo wong atuamu. Ingkang atos satus kecil. Nanging janjine lho, nggih. Aku ora bakal janji. Hati-hati nggih, Den. Nggih. Mertara kok Tirtawati. Ayo, ayo, ayo. Kok semune kaget nyawang Kang Mbok lho. Kagete kula mergi Kang Mbok menika ngangge ageman ingkang nyujanane. Mergo sliram kira ngerti ana apa kedadian ana ing Gunung Kipas. Lajeng wonten kedadosan menapa? Ari kelenjan iki aku kapundhut saka gunung. Kang Mbok pun tundung kalian Kakang Ronggo Janur. Ndai. Menawi pun keparengaken kula badhe pun takon kalian Kang Mbok. Tenane Kakang Ronggo Janur menika keconjokan piandel menapa? Dene kula tamane pusaka mboten tumama. Kok sliramu takon yen dile Kang Mas. Ana apa to? Katemben kemawon kula niku tanding kalian Kakang Ronggo Janur. Awit kula sabela kalian Yayi Wijaya. Ya padha. Nganti Kang Mbok katundung saka Gunung Kipas, mergo Kang Mbok ngimutake marang pindhahe Kang Mas. Mantos Kang Mbok katundung. Pramila kula nyuwun miterang kalian Kang. Sliramu pengen ngerti ya ora arep kok mbok. Kula boten nrimahaken menawi Kang Mbok katundung saking Kasenopaten Gunung Kipas sepisan. Sakmenika Kakang Ronggo Janur sampun nirwahaken kalian Yayi Wijaya.
Ilo kangge mirang-mirangaken Kakang Ronggo Janur kula nyuwun tulung kalian Kang. Yai, yen to sedya mung pengin nimutake nilingke marang tumindake Kang Mas. Pancen yen to sira mung ngadepi Kang Mas wae ra ono sepiro. Kang Mas duwe tiyan pusaka tumbak. Tumbak Guntur Lawe. Tumbak Guntur Lawe. Talayak ngidak-ngidapi menawi Kakang Ronggo Janur kapiji senopati perang ingkang agelah. Pramila kanggo kula nyuwun tulung. Supados kanggo menika hidra piyantunipun Kakang Ronggo Janur nggih Tumbak Guntur Lawe. Nyile kanggo ngelingke tumindake Kang Masmu kanthi jalaran tumbak Guntur Lawe. Kados sekali. Ya wis. Kantian saktono tak bali ning Kados ngaten ampun kuatos sawetawis kanggo kula tulis singitan. Lawe serep nyawamu Lawe. Kakang Ronggo Janur Ronggo Lawe patine manusa kuwi ora karana saka tanganmu ning gumantung marang Gusti Kang Nipot Jagat. Iya, Lawe. Tak jaluk tumbak Guntur Lawe. No, matur kowe bisa. Lakon. Ya. Nawandan ampun nglepataken kalian kula. Awit mboten kirang-kirang Lawe ngemutaken kalian Kakang Ronggo Janur. Ora percaya. Abdul Amri Kediri yo senopati perang Ronggo Janur mati. Tak bacotke. Yai pancen pun Kakang sengaja lumebu nang Taman Sari Kediri. Betek pun Kakang bakal Cidro lan Dusta Yai Gayatri amarga Yai Wijaya wis nanti mulung. Ayo. Taman Sari komplak. Bibi Gayatri. Bibi Gayatri, Prabu, Prabu. Raja, ono wigati apa? Durama Prabu. Saderengipun nyuwun paapun. Bibi Gayatri anes wonten ing sarep. Anes?
kewajibane menungsa, kewajibane satriya tuladane kaya kowe sakloro. Sebab ora ana Gusti nisahake jalma menungsa kuwi bakal kliru. Dadi nek Gayatri iki pancen cadanganmu, arep menyang ndi wae tetep bali menyang sana. Gawe Romo Arya Winaraja. isi ana kewajiban kanggo kowe. Lajeng menapa? Alas tarik isih sapa jok kae babaten. Awit mega lamat ora tangmu. Enggal nangmu wae. Enggal pun bacutaken kemawon. Tak, ayo, babaken alas tarik iki. Ayo. Lawe lan kowe wis. Romo Arya Winaraja. Ya mergo jubuhake lakon kang ana. Nalika para penderek padha babat, alas tarik kabeh padha ngrasakake ngelak. Ora ana banyu kang ana woh mojo. Aneh bisa ngilangi gondang ning rasane pahit. Seksenana ya, Le. Nggih. Muga-muga pendopo agung kang magrong-magrong iki katlao mojo pahit. Mas Arya Winaraja. Jawab, Pak. Jebul sampeyan tega Tegal Mentolo. Mirang-mirang marang Jayakatwa. Marga napa? Nalika ambruk ing Sosari. Dika kirim nawala. Marang gelang-gelang kang supados Jayakatwa ngraboso mumpung badak srega ilang saka ing Praja Sosari. Jawab, Pak. Aku kuwi golek pengayoman kang bisa ngayomi. Aku kuwi golek pengayoman kang berbudi bawa laksana lilandhesan kawicaksanan kang gedhe. Nanging sawise kowe jejer minangka nata ing Kediri, kowe ngumbar marang hargane kanepson. Mula aja salahke aku. Lamun kowe kudu lereh keprabon ing Kediri. Wijaya. Paman Jayakatwa. Milicik nalika swara kowe ngremeh marang Jayakatwa. Kang supaya kowe njaluk pengayoman tak paringi. Mapan ana alas tarik. Aku mulai apa karo kowe, Wijaya? Ojo nganti pisan-pisan. Kalamun kowe bisa mbabat alas tarik, ojo nganti kalamun ing wekone. Dadi kutha raja gedhe ngembari panguwasa ana ing kraton iki. Apa kaya ngono? Paman Jayakatwa papuntenipun. Sedaya kala wau eguh pratikelipun Paman Arya Winaraja. Aku kang ajange Jayakatwa. Wong tuwa raja gugup bias jebul malah kepenggeringkehake barang kepurunane. Saiki karepmu apa lamun Majapahit wis ana? Najan wis suwejer kutha raja gedhe. Saiki pendopo agung wis kelakon dumati. Yen Jayakatwa isih urip, ora bakal laku. Awe tanggungan Rambutan. Paman Jayakatwa. Wis entolo tegel materi barang putraku. Ajar aja. Mulai papan kira-kira terima aja. Aku bakal cabut nyawamu. Gusti Tiwancine Paman Jayakatwa. Kedah sirna wonten Oh, lakon. sirna ilang supetaning ana wujude Prabu Jayakatwa. Kaluhane kaya. Apa ta sebabe Jayakatwa kae kepati-pati gone gething guru sengit Kertanagara sawadya balane. Sebab Jayakatwa kae mas putu karo Prabu Dandang Yes. Ramene kahanan, ramene jagat antaraning Singosari lan Kediri ora ana krampungan. Iki merga trah loro kang ora bisa rukun. Jenenge trah Rajasa lan trah Wargana. Trah Rajasa kuwi anak turune Tunggul Ametung, trah Wargana kuwi anak turune Kenaro. Dadi ten pinah ten
siji kowe Jumejaranata negara Majapahit kowe jejeluka Prabu Kertarajasa Jayawardhana.